أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فأتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. Ayat menika tesih sambungane ayat sing terakhir iki. Wajil kal ayyamu dawi menika. Jadi kersane sambung kersane paralel bilasi keterangan seperti sing hubungannya ayat terakhir mriki rino wingi nika. Ayat sing terakhir wingi cara kono nglipur ngereh-reh Kanjeng Nabi lan para sahabat. Uga umume teng umate sedaya sing kadung kala nandang keperihan, nandang kesedihan. Mergo nalika perang Uhud iki hubungane sebab umurane mek perang Uhud meneh. Nalika perang Uhud pertama wong mukmin menang. Terus kalah di tengah-tengah. Terus wong mukmin niku para sahabat sebagian sing isih dereng mulai mlebu Islam. Padha bergumam ning ati.
awake dhewe iki wong iman. Ya ditunggoni nabi kok kalah perang iki kok batere dhewe padha ana sing mati. Mulane dadi ibu digedhekno atine nganggo ayat-ayat sing winginane wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kowe kabeh aja padha susah. Aja padha ngrasa rendah, rasa ino lan aja sedih. Nek lagi terjepit, lagi kahanane terdesak, lagi kahanane baik, aja padha sedih, aja padha ngrasa ino. Wa antumul a'launa siramu kabeh bakal menang, bakal sukses, bakal berhasil in kuntum mu'minin. Nek siramu kabeh padha iman. Terus diperbesar nek atine iyan saskum korkum nek kowe ditimpa catu, ditimpa kepedihan, maka musuhmu ya padha wae ya lara ya catu. Mergo sadurunge niku wong kafir wis kalah sik. Tokoh-tokohe ya wis ana sing mati. Pemegang benderane wong kafir ya wis mati. Jadi wong wis catu sik kalah sik sing mati ana 23 sing catu ya akeh. Dekne ya padha wae ya catu ya wedi ya kuwatir. Terus watil kal ayyamu dawiluha. Ya ngono iku ingsun Allah gawe dina iku berputar gilir gumanti. Kadang kala kowe sing sukses, kadang kala wong kafir sing ahli duraka kuwi sing sukses. Ya ngono iku dina gilir gumanti iku lakune donya ya ngono iku. Gusti Allah sing muterno nudawiluha iso Allah sing muterno kadang kala kowe sing menang sak balamu, kadang kala wong kafir wong duraka wong sing becicak sing kaya sukses wiwi kowe kaya aku Sufyan ndak balane nang kok kafir wiwi padha bengok-bengok afikum Muhammad yen nang kumpulan iki urip ora Muhammad Kanjeng Nabi wa isyarah kon meneng aja sauri dikira wis sedo Kanjeng Nabi afikum Abu Bakrin Abu Quhafah ibnu Abi Quhafah. Iya, dan kalau ada Abu Bakar mati urip. Ya Allah satu saja ngoten. Kanjeng Nabi wa isyarah kon meneng. Afikum Umar bin Khattab, ya Umar mati urip. Sebab tumurune niku mergo mboten tumurune ayat niki. Kanjeng Nabi wa isyarah kon meneng wae. Terus Abu Sufyan wiwi bengok-bengok Muhammad wis mati, Muhammad wis pateni. Mula terus wong-wong padha nglokro, semangate kurang padha di siarno nek Kanjeng Nabi wis sedo. Padahal Kanjeng Nabi niku saat sik sugeng, tapi manggon ning lubang cara mono alu. Besok terdesak ning lubang nang tempat sing rendah. Kondisi wajane sing rubaiyah iki sebelahe untuk taring iki tanggal setunggal tanggal itu copot terus wajahe niku blas detek karo kami. Bagus detek. Saya sahabat kan ngrungkepi dikepi nganti kena hujan panah nanti kaya landak asarane diterangno 17 panah ana sing nerangno ukuran panah nancep nang gegere dengan bayangno panah geger ki ambane sepiro dadi sepi panah ana 17. Terus akhirnya Sayyidina Umar ora kuat ngumpet dikon meneng. Aku jek goro wae Abu Sufyan. Rasulullah yang kasih itu sapa sing ora kasih itu tak dua abad dulune jero bahasa kene ngoten. Akhirnya Rasulullah timbul nongol tadi digendong sahabat Tolha digendong ini karena ngayomi ngerti Rasulullah aja sugeng niku wong-wong wis padha kemberutu ila Rasulillah ayyuhal muslimun waktu ngumpul nang Kanjeng Rasul bergerak kabeh nek akhire bangkit semangate nek terus adu balapan perang nek
akhir saka perang itu tetap sing menang wong Islam. Lah kena apa Gusti Allah kalian muter-muterno dina diganti kadhe kala sing menang wong mukmin kadang kala sing menang wong kafir kaya-kaya menang wong kafir iku faedahe iki terangno siji ya'lamu alladziina aamanu minkum kanggo ngetokno wong sing tenan-tenan imane. Jadi rombongan, kelompok, jamaah utawa perkumpulan ngeten iki. Kadang kalau ngadepi kepedihan, ngadepi cobaan, kenapa Gusti Allah kok larang ngadepno ngono iku nek disesuaikan zaman sakniki. Siji pertama hikmahe liya'lamu alladziina aamanu minkum kanggo mbuktekno sapa wong-wong semene kae iki zaman Kanjeng Nabi. Sing bener-bener iman sing ora munafik. Ora munafik, sing imane tenanan. Ora kandhek ning pacoban, ora kandhek ning nyek-nyekan iku sapa? Ya'lamu alladziina aamanu minkum pertama faedahe kanggo mbuktekno endi sing teman-teman iman. Mergo jaman Kanjeng Nabi niku wong munafik niku wis ana cacahe kira-kira 30%. Di antara 1000 pasukan muslim niku akhire padha balik sing munafik carane Abdullah bin Ubay 300-an wong dan 30% akeh jaman semono. Lah sakniki ya dipikir dhewe, kula jenengan dipikir dhewe mesti anane wong munafik niku. Wong munafik niku tata lahir Islam tenan, ya ibadah, ya salat, ya poso. Ya jariah tapi hatinya gak percaya belas. Hatinya golek ringkiye kelompok, golek ringkiye jamaah, golek ringkiye agama Islam kok ya Abdullah bin Ubay bin Salul sarombongane. Nek semua zaman semono wis 30% lah saiki mbok pirang persen coba ketan persen coba luwih sing munafik iku. Ya coba awake dhewe diselir dhewe dadi munafik Gusti Allah dikumpulno nang ngeten iki. Pertama kanggo ketokno wong sing kandel imane ya lamu wa ladina amanu minkum. Mula-mula jaman iki kanggo neter wong endi sing iman tenan, endi sing imane kawin-kawin ngene gak etok ngene lampu tok. Nomor 2 wa kafira minkum syuhada kanggo Gusti Allah milih wong sing didadekno wong sing mati syahid. Mergo mati syahid iku sing milih Gusti Allah. Akeh wong sing pengen tapi akeh sing ora kelakon. Mergo nalika perang Badar akeh sing ora iso melok, ora iso syahid. Terus wong do pengen melok sing ana-ana pengen padha melok perang Uhud. Nek menang ya mulya mergo oleh fadilahe berjihad luhur agamane Gusti Allah. Nek syahid ya mulya mergo oleh hadiah mabus syahid sing ora bakal ngadepi hisab sing bakal mulya ning akhirat selamane. Monggo sing milih wong syahid iki Gusti Allah wayah tapi la minkum syuhada. Nek ora dikudratno syahid kaya sahabat Khalid bin Walid niku perang kok ngarep dhewe. Jadi wong biyen iku jenderal panglimane. Nek perang iki maju ngarep dhewe. Maju ngarep dhewe perkasa tenan ora kok nyidam pati ora, ya tetep pengen peso kafir tapi cita-citane pengen mati syahid. Dilalah diganjar ora mati syahid. Ukure neng dalem neng bayar sakit. Padahal selama perang Sayyidina Khalid bin Walid itu ora tau kalah sepisan pasukan Islam. Wiwit jek kafir nganti wis mlebu Islam. Niku Khalid bin Walid itu ora tau kalah perang. Ahli strategi, ahli perang, ahli janjara tenan. Nah, sing nomor 3 faedahe Gusti Allah gawe dina iku mudawalah silih berganti ki apa dimaknai sambungane ayat niki wa yumahi salat kanggo nucekake sapa Allah Gusti Allah alladzina wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina
wayam lan drapun ngelebur utawa ngerusak sapa Allah al kafirina ing wong kafir kabeh. Si nomor 3 hikmah Gusti Allah dina iku silih berganti kanggo nglebur dosane wong-wong iman wong Islam. Mergo apa wong iman iku kabeh pacoban sing tumiba iku dadi panglebur dosa ngantek kecodho 1000 wae nek dhewe ikhlas dadi panglebur dosa maman mlaku-mlaku ning sore ketonjok ya sekedar sampe kado innalillahi ora iso iki nek ku ketonjok alah tenane ngono ya ora iso panglebur dosa malah setane keplok-keplok ana sapa lho sing nek ketonjok nek sithik nek awake dhewe maca tasbih ya iku dadi liwat iso dadi panglebur dosa. Awake dhewe keterak flu mriyang iki dadi panglebur dosa. Awake dhewe nandur tanam tuwuh panganane tandurane pangan apa iku dadi panglebur dosa. Mergo kabeh wong iman iku aja berharap ora dicoba. Walana beluanakum mesti dikasih denane. Dede nek jus loro mansih. Insun Allah yakti bakal nyoba temenanan ing siramu kabeh bisain minal ju'i lesu ora pangan. Wana qasim minal amwal kurang bondo iki gak-gak sarwa pas-pasan. Wal anfusi kurang sedulure ana sing mati wasamara lan wawane di pangan pagebluk pangan tikus pangan mereng wa basyiri sabirin lan bungahna wong sing sabar-sabar Muhammad nek disuruh sira sapa ta wong sabar iku alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kuwi wong akeh sing nalika nandang musibah wong langsung eling Gusti Allah langsung maca tarjih aku iki Gusti Allah kabeh aku lan kabeh wong sing ning kiwa tentu barang bakal bali ning Gusti Allah. Nek aku wae Gusti Allah apa nek pariku nek aku Gusti Allah apa nek wedhusku apa nek sapiku mati dijero Gusti Allah mula bermaca innalillahi wa inna ilaihi raji'un ikhlas sadar eling nek aku iki Gusti Allah wae tinggal mesti aku balik ning Gusti Allah mula Rasulullah lan ora ndomono nasib. Lah sing ngono iku bakal dilebur dosane umpama lara sing nemen nganti sak seda larane dadi pembasuh dosane akhire ninggali dunya tanpa dosa. Baik gawe meneh sing nomor 4 yaiku kanggo nyiksa wong kafir. Dadi dina silih berganti. Zaman silih berganti. Iku kabeh sing tumibun wong kafir iku sarwa elek. Umpama sukses istidraj pangluru engko nek wis wayahe dihukum bakal ku jenenge bakal dadi pesan sing ora kena ditobati. Wong kafir iku nek sukses aja dianggap iku nikmat, iku pangluru kaya awake dhewe upamane dijaluki anake cilik, anake nang gatel kabeh awake. Ku awake dhewe wong tuwa kan ngerti. Nek cah cilik iku nek mangan ndok ku tambah nemen. Pamane anake njaluk rekek perkara ora diwenehi. Ning ora kena diomong ya dilulunya pangan kabeh ngono. Dosa wis kono pamane ngoten penglulu ngono iki. Lah wong kafir dilulu diwenehi apa-apa ora syukur. Angkat pira wae ning dosa, ning dunya iku nek wae tumpes ora kena ditobati. Mesti ngicipi lara ning dunya ya lara ning akhirat esuk ben. Iki nek ada ayate ning surat Al-Fatihah Alif Lam Mim Sajdah itu loh.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Demi ing yakti temenanan ingsun Allah. Iki ayat niku tauhid ora tauhid ana tauhid. Menandakan kandungan dan janji Gusti Allah itu mesti temenanan. Bakal tak insipake temenanan yang wong-wong akeh. Minal azabil adna sangka adab sing cilik, adab cilik ya adab ning dunya, siksa ning dunya sak loro-lorone ya siksa cilik. Duna azabil akbar ora siksa sing gedhe sing ning akhirat. Nek gelem bali tobat ya bakal ora ngicipi adab sing gedhe. La'allahum yarji'un. Jadi wong kafir iku apa wae sing diraih iku ora ana suksesan anake ning perusahaan. Jadi wayang hakul kafirin itu mahaka yang haku itu bahasa Arab nek diterjemahno merusak sedikit demi sedikit sithik nggo sithik. Jadi sama nek duwe miliaran triliunan wis seneng rumasane. Duwe miliaran wong dikrincung nang penjara lara kabeh. Duwe miliaran itu mangan pak rawani ku lara kabeh. Duwe ratusan juta mangan sate rawani lara kabeh. Tak pirang-pirang mobil ati mlaku ado sithik masuk angin kabeh disiksa sedikit sithik bobo sithik. Dadi akhire setelah pol siksa ning dunya iki ora wonge tobat-tobat nek wis nang goro anggawane nah janji urip iku wis ora iso diterima tobaté kaya Firman nalika wis dunya depan karek teke Firman bengok-bengok amantu annahu hatta idza adrakahu warahu nalika wis menimpa Fir'aun kelelep wis dilakukan ning laut qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin de aku iman karo pangeran Bani Israil aku melok iman ana muslimin terus dibengok malaikat ana saiki kowe muni iman kok tasih tak belu ndek nane ndek iki ndek mau kowe kemendos duraka sombong kuntan dan muslimin tukang gawe perusahaan dadi nek nyawa wis ning gorokan iku wong sing urip ning donya tapi wis gak diterima tobaté wis gak diterima gara-gara ana nang gorokan. Terus ayat sabanjure am hasibatum an tadkhulul jannata am hasibatum apa ta iki sebab tumurune ayat ini ya termasuk saka grenengane wong para sahabat niku sing seneng lah ya wae dhewe nglakoni apik berjuang tenang-tenang bilane agama Gusti Allah bilane nabi ditunggoni nabi kok iso nglakoni kaya mungkin iki piye ngono terus dijawab nganggo ayat niki am hasibatum niki istifham ning Quran maknane ora dadi suwali am hasibatum aja nyono sira kabeh mergo sing didhawuhi wong Islam gak mungkin menyangka seperti ini jadi nganggo makna ora am hasibatum aja nyono sira kabeh Allah antakulu yen to mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga walamma ya'lam lan kalih durung mirsani durung mudaneni nek mawa piye tapi sing dimaksud mudaneni iki tahu secara menyeluruh walamma ya'lam lan kalih durung mirsani utawa durung mudaneni sapa Gusti Allah alladzina ing akeh jahadu kang padha manane berjuang ya kena jihad ya kena jahadu kang padha temen tumemen sapa alladzina min
minkum sangka sira kabeh wa ya'lam lan muteni utawa mirsani sapa Allah as-sabirina ing wong kang sabar kabeh. Iki jawaban sekaligus pengereh-reh kanggo wong sing cilik ati. Lah iya aku iki berjuang-juang tenan. Aku yo ora pamrih. Aku yo ngajak apik tenan cara bahasa saiki kan saiki ngoten. Kok aku direkod donya, dipaidu, dialang-alang terus iki piye to yo. Mula kok diri mangan iku aja pisan-pisan tuwian depan. Nek Gusti Allah bakal nglebokno wong-wong sing iman, aku iman iku tanpa Gusti Allah ningali wong mau berjuang, berusaha keras, jihad itu maksudnya bersungguh-sungguh supaya ketok ndi sing sabar, ndi sing ora sabar ayak lama sok. Jadi Gusti Allah itu nek ngopo kawulane sing iman iku ora mergo sengit tapi mergo sayang. Ane rada dicilikno sithik. Apene. Jadi nek ning surah Al-Ankabut ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wong-wong ku rumasane berangkepan nek wis muni ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nek wis muni iman terus ora dicoba ngono ta piye? Nek surat Al-Ankabut iki ngoten. Walaqad fatanna alladziina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladziina aamanu niku nang surat Al-Ankabut. Fala ya'lamanna Allahu alladziina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaadzibin. Insyaallah teman-teman wis nguwahi pacoban nang wong-wong iman sing dhisik umat-umat sadurunge kabeh. Supaya apa Gusti Allah kanggo neter endi wong sing temen, endi wong sing goro, endi wong sing jujur, endi wong sing tukang ngapusi wa ya'lamanna Allahu sadaqu wa ya'lamanna al-kadhibin. Kanggo ngetokno endi sing tukang jujur, endi sing tukang goro, endi sing iman tenan, endi sing imane apus-apus. Nek ayat iki amhasibatum ki maknane padha karo tahsabu ojo kriyawane nono ojo beranggapan nek siramu bakal mlebu swarga tanpa dicoba Gusti Allah. Mula wong sing bakal banyu kamulyan kudu gelem lakoni ino cara nek taklime nika cara nek taklime alasta tanalul izzahatta alasta tanalul izzah hatta tudillaha arolaka antastaya antu izzaha banyak ini keluarnya buatan sejuri karena kasih secara takoi wong ora tahu apa takoi eling ora arolaka antastaya antu izzaha balasta tanalul izzah tatuillah ningali ingsun maring sira kepingin mulya mongko hasil mulya sira yen turung ina iku saire Imam Syafi'i. Kabeh wong ditakoni kabeh pengen sukses pengen mulya kabeh to kan takoni mesti jawab iya pengen sukses pengen mulya ya ora bener ndak pengen sangsara mesti pengen mulya kabeh takoni pengen enak uripe nggih takoni pengen benjut to pengen sukses kabeh ada sampeyan iki pengen mulya kabeh nek wis didalansi monggo tak hasil mulya sira yen durung ina wong pengen mulya dan wong akoni ora bakal enak ayat ini pengen mlebu swarga tanpa nglakoni bersungguh-sungguh bersabar ora bakal
Wong saya mulya saya gedhe derajate saya mulya wong ing Gusti Allah saya abot kacobane. Sing paling abot ya para nabi diseleh nek sing paling abot ya ulul azmi nabi sing dinilai paling abot sobane. Nabi cobane kon nyembelih anake Nabi Ibrahim, Nabi Nuh kelangan anake kelon didurake anake diwanani bojone. Dadi nek kula jenengan wong lanang duweni bojo ya diterima ora takdirin di bojo cerewet. Nabi ngene bojone kafir Nabi Nuh Nabi Lut. Ana sing anake kafir Nabi Nuh. Nabi Nuh kafir. Lane nek awake dhewe berusaha tenang, kudu sabar kok anake ora sesuai. Udangane ya sing ikhlas ta. Sing penting awake dhewe berusaha ora iso pinter lan sing iso kaya Gusti Allah. Jadi wong pengen sukses, ya dunyane ya ati-ati ya kudu gelem ngino, gelem ngaji iso sore. Itu sabar. Nek nang syair Imam Syafi'i sing tak tulis nang pager kuwi, tak ora ngira tau diwaca mek Kyai Batawi. Piye bacane? Ora tulis. Apa tak tulis? Ora sing ro kabeh iki saya sing hafal, aku wis ora nyek gak, tapi cocok ora ning sing iso muni ya. Tulisannya ngabilan yang bagus. Isbir ala muril jafa min mu'alimi wa inna rusubal ilmi min nafaratihi. Ditulis nang dobel kolor kita tidur kita iman kecelekno esuk tak wae HP ku pek ora kira apa sabar sira ing dalem ngadepi paite didikane guru. Jadi diulang guru itu kudu ngrasakno pahit tapi itu kok jenenge dilentok. Jadi pahit sithik muring-muring sak sing tuwek muring-muring buka tak tuweke ngono. Ya diketak ya diseneni ya dijiwir aku ki amok nek jiwiran ketakan. Yo tentekan sangu nang mondo krengkelan kakangan mare-mare kuwi sangu. Kudu pahit istid'ala muril jafa min mu'alimi sabar sira ing dalem paite kerase ngadepi didikane guru maksud yaine. Wa inna rusubal ilmi mergo gagale wong oleh ilmu iku nek ngono artine bahasa Indonesia. Usaha Imam Syafi'i min nafaratihi mergo pelayu saka kerasnya didikan guru, ora terima melayu malah menah gurune Brito, ya ini Brito, ya enak. Aku tahu ditinggal ngomong kok. Mulai itu jadi bukan satu wae ya, yang ngantek wani durakani guru, nuruto niruwa tapi saya anak abduman alamani harfan wahid dan aku tulis tadi budaya. Wong sing tau ngulang aku sak huruf siji. Nek wonge pengen ngedol aku ya berhak ngedol aku. Nek wonge pengen merdeka aku ya aku iso merdeka. Nek wonge pengen tetep memperbudak aku siap dadi budaya. Iku sak huruf wae. Dadi dinali nek ngurmati gurune ngoten lha awake dhewe ketinggal anake dididik cicilan marai awe turu doa iku wae ngantek ning nggon-nggon wudu'a ngantek entek suara piye niku ngene iki nek anake nangis iku udah lakon sing tuwek kan sing disalahno tetep kiyaine ngulang terus ora prah ngulang yo untuk apa golek iki panjenengane usole fardhol maghrib fardhol niku kemune fardhol iki ya ngantek pedhentengan lah BPE awake dhewe aja nganti dilatih nganti aja nganti durakane wong sing ngulang anake ora bakal iso kaya kamulyan yen ora berjuang kemenangan waya alam asobiri ala baguntung kaman nal mau kami kobeli antal ko niki sebab tuturune ngeten sahabat-sahabat sing nom-nom wong sing rame perang Badar niku dhewe nek pengumuman perang zaman Kanjeng Nabi do berlomba pengen iso melok perang
Dia bab jihad pas mulang baru terang Abdullah Ibnu Abbas itu nalika perang Badar itu pengen melok perang tapi urung balik wongnya tapi wis gede ora oleh terus akhirnya setelah negosiasi oleh kudu wis gede bocah-bocah do pengen melok perang ana mergo wong laga kan kalau urung-urung lah oleh melok lah pas perang Uhud itu orang sahabat yang nom-nom pengen berlomba melok perang sahabat sing gak munafik pengen iso mati syahid para iso mati syahid kaya Ashabul Badr kaya ahli perang Badar mergo wong sing tau perang Badar oleh keutamaan sing luar biasa dijamin swarga ana wong sing perang Badar tapi ora sedo ora gugur ning perang Badar sahabat sing terkenal wong lucu jenenge Nuaiman itu mengenai mabuk tapi Ashabul Badr itu lucu tapi sering guyok karo Kanjeng Nabi bikin Kanjeng Nabi apa terhibur enak suatu saat ini enak kabel madu meter diborong kabeh ben Nuaiman tak borong kabeh tenone Kanjeng Nabi ya dadi engko sing bayari kono terus nanti tenone Kanjeng Nabi iki kula ngantuk kiriman madu kirim saking Nuaiman oh ya matur suwun ya cara bahasa kene ngono lah ana pripun lho lah sing tuku sapa nggih Nuaiman tapi sing bayari jenengan ngoten niku Kanjeng Nabi boten duka tunggu waktu-waktune Nuaiman iki diceroke Abu Bakar ini pernah dijual oleh Nuaiman lucu iki ya lucu pas berangkat perang Kanjeng Nabi gak melok jenenge Saroyane pasukan sing Kanjeng Nabi randhekno itu jenenge Saroya Abu Bakar itu dadi pimpinane terus urung wayahe mangan Nuaiman itu diur mangan itu bengi-bengi Ashabul Badr tapi belajar sik dimakno Kanjeng Nabi lucu tapi jaluk mangan ora oleh urung wayahe mangan kok juk mangan ora oleh terus Nuaiman ya reko-reko bahkan didol memang dia nek wong adol budak adol wong aku duwe budakku tuku ya sak regane mangan ae sedul murah-murah ya terus dituku dileki seharga mangan selagi makan siang tapi anu lho wonge ngeyel orang aku nek budak wonge tenan terus tenang tekone saya tidak Abu Bakar wis tak tuku lho kok tuku ki piye wis tak bayari aku iki lebih ora budak lho tenang omongan emen ya ora muni ngono tenan ya engko wonge ngeyel mesti wonge terang ngeyelan iku akhire durungan ya akhirnya padha nggono budaya iki guyokno tapi jengkel Nuaiman keutamaane wong ahli Badar ini dijamin swarga lah sahabat-sahabat sing nalika perang Uhud padha arep bisa mati syahid mula terus dituruni dari sebab turun ayat niki walaupun kuntum lan teman-teman wis ana sapa sira kabeh ana iku taman nana padha arep-arep sapa sira kabeh al mauta ing mati mengobeli antal kau saking sadurunge yen to metuki sapa sira kabeh ing mati Wakotoro aitumu mongko teman-teman wis ningali sapa sira kabeh ing sebabe mati wa antum alih tawi sira kabeh iku tanduhu nakodo ningali sapa sira kabeh ngaten maksude jawaban kanggo wong sing pengen mati syahid neng jalan serangno kaisul kultum lai kalana yauman kayaumi badrin dan yo aku iso mati kaya dinane perang Badar linana lamana la syuhada Allah
neng jalan supaya kami semua bisa menggapai syahid kaya syuhada Badr sing dipilih Gusti Allah. Terus didunungke fakot ra'aitumu lan siramu kabeh wis ngerti sebabe wong iso mati syahid iku mergo perang nang perang Badar. Lan wong mati mergo perang Badar iku mung salah swijine sebab wis ngerti kabeh. Terus nariye mungkin dijelasno. Terus nalika ana wong mukmin nang perang Uhud nek kalah iku dadi sebab tumurune ayat iki. Wa nazala fi azimatim lamma asba'a an-nabiyya utila. Ketika Nabi wis disiarno nek sedo. Mergo Nabi tak terang wae terus bersembunyi nang panggonan sing rendah terus diperkepi. Wong munafik padha muni-muni ingkang akutila warji'u ila dinikum. Abdullah bin Salul tungok-tungok sabarane. Nek Muhammad mati wis bali ning agamane mbahmu warji'u ila dinikum. Lah wong sing mukmin semangate terus terus piye wae dhewe iki perang sing dibelani Kanjeng Nabi mati terus sapa nek sing dibelani. Mula terus dadi turun ayat niki. Wa ma Muhammadun illa rasul wa ma Muhammadun lan ora ana kawi Muhammad. Ora ana iku illa rasulun kejaba utusan. Kodholat teman-teman wis kliwat, wis mati, wis kliwat. Mingko belihi saking sadurunge Muhammad apa ar-rusulu pira-pira utusan. Apa imata apa lamun mati sapa Muhammad. Au kutila atau den pateni. Ing kala betul monggo balik ya apa sira kabeh. Ala aku bikum ing atase tungkak-tungkak ya kabeh di mana ya apa artine sik punya apa asline sik iki kalam kinayah mungkin lagi diterangke wa man kal sapare wong iku yang kolibu balik sapa wong malah ibaihi ing atase tungkak-tungkake wong malah ya nuru monggo ora bahayane sapa wong Allah Gusti Allah sayan ing apa-apa, sayan ing suwi-wiji apa wae. Wa saya jazilan bakal aras sapa Allah Gusti Allah asyakirina wong kang kafir kabeh. Diajak iki gasno ning para sahabat lan ning wong umat kabeh. Ketika semangate wis rada ngloro sebagian mergo Kanjeng Nabi diberitakan sedo mau sing Abu Bakar, sing Abu Sufyan bengok-bengok Muhammad wis mati, Abu Bakar mati, mau Umar ya mati, terus goro we sing sebagian sahabat liyane padha mloko. Akhirnya setelah Kanjeng Nabi muncul, sahabat terus padha bersemangat meneh dadi tumurun ayat. Muhammad iku dudu pangeran. Muhammad iku utusan Gusti Allah. Biyen sadurunge Muhammad nabi-nabi dhisik ya padha mati. Ana Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris terangno sesuk nek swarga. Nabi Hud, Nabi Soleh, Nabi Ibrahim, Nabi Lot, Ismail, Ishak kabeh ya padha mati. Jadi Muhammad itu tugasnya yang jadi utusan, ora jadi pangeran. Jadi utusan Gusti Allah sayang kowe kabeh kon dudur dalane slamet sing digawani kitab dalane hadis. Umat-umat Nabi biyen akhirnya ditinggal nabi ya padha mati. Apa nek Muhammad mati terus diwelehke ditanteng dari tanah dianggap
Apa imma ta'u kutila nek Muhammad mati utawa dipateni kaya nabi liyane sing disedani kaya Nabi Zakaria, kaya Nabi Yahya utawa disedani wong kabeh. Njur nek Muhammad mati utawa dipateni engkola batu malah aku dikumpet balik nang agama neh ya. Kowe ape metu saka Islam neh ya. Kowe jihad iki sing mbelani iku dudu Muhammad, dudu krana Muhammad tapi krana Allah. Kanggo gaya pemulihan awakmu dhewe. Nah Muhammad wis wayahe wayahe sedo wae mati kowe ape balik nang agama neh murtad neh. Cara kene ngoten. Ya iki tugase nyampaikno. Nang nuturi nyar layak. Jeneng yen mati terus kowe mau ibadah. Bangane metu kabeh ora ana gelem ibadah. Apa sapa sing rugi wa mayang wali bangane bayi wala yadurru wa syai'a. Sapa sing metu saka agamane. Dadi balik alam ibadah iki maksude cara ibu iki arene tukar. Ampun gitu Pak, nek balik iki mau madhep ngalor, balik kanan malah balik madhep ngidul iki kinayah. Meng Islam balik nang ora Islam nek. Umpamane wong sak dunya jagat kira iki padha mbambu kabeh. Yang wali pemanan bayi metu saka Islam kabeh iku masane Gusti Allah rugi ngono ta piye? Wala yandur wa syai'a nek wong sakene duraka kabeh. Ajene wong sak sekaran kadangan sak ngrawuh sak jonggol mbambu kabeh. Wong sak gudo iki lho duraka kabeh. Malah yandur wa syai'a wa may wali pemanan bayi malah yandur wa syai'a. Ora rugi Gusti Allah iku ora rugi. Jadi Gusti Allah iku maha sugih ora butuh nek kawulane ora butuh nek makhluke sing fakir butuh ning Gusti Allah. Nek ayat surat Al-Fatir itu. Ya ayyuhan nasu antum fuqara'u ila Allah manungsa kabeh. Manungsa itu ya ora sing fakir tok. Ya sing sugih, ya sing fakir, ya lanang, ya wedok, ya jabat, ya rakyat, ya nom ya tuwek. Antumul fuqara'u ila Allah. Kowe kabeh dadi kula jenengan kabeh iki sak donya iku didhawuhi Gusti Allah. Kabeh kowe iki fakir butuh ning Gusti Allah. Fakir iki maksude butuh. Itu ning Gusti Allah mbok jere sugih gedhog duweke dienggo kemulan kena disebar dunya ora entekno upamane tetep butuh ning Gusti Allah. Angin ambekan butuh ning Gusti Allah. Banyu ngombe ya butuh ning Gusti Allah. Mangan ya butuh rezeki Gusti Allah. Iso mlaku ya butuh nikmate Gusti Allah duwe tenaga. Allah wal waliyul hamid. Gusti Allah sing maha sugih lan pinuji. Nah ayat iki sapa sing metu saka agamane ora ngaruh balaya durwa syai'a ora lebih Gusti Allah. Masane nek wong kene terus ibadah kabeh Gusti Allah terus meneng berarti ngono ta piye. Umpama nek ora ibadah terus wong Gusti Allah sedih, ya Allah iku maha sugih. Nek awake dhewe nglakoni apik balik ning awake dhewe, nek nglakoni elek balik ya ning awake dhewe. Soal ayate engko buka sak temen. Neng ayat terakhir juz 40 surah Amin Fusilat. Nah ayat umine gampang ditenane, tak butuh nggone. Man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa 'alaiha. Sapa wong sing lakoni amal saleh, lakoni amal apik, iku ya kanggo dhekne dhewe. Ora kanggo wong liya. Umpamane diumpamake kula jenengan nek nandur ning sawah nandur pari iku sing kudu kan ya awake dhewe ora kanggo wong liya. Wong liya ngamuk ora oleh pertongane awake dhewe wong disakatno ora. Dadi wong amal saleh iku bali ning awake dhewe waman asa lan sing nglakoni amal elek fa'alaiha bencanane balake tumibun awake dhewe umpamane kula jenengan ora awake dhewe
wong liya sing gawene bambu gawene main amal elek kae iku sing nandang beritane kan awake dhewe entek bodho entek dadah entek sawang nggo main sing kemut-kemut kan awake dhewe masa wong liya milok mumet kan ora dadi wa asa apa alaiha bahwa wong gladhe ngrayai bojone wong akhirnya sing mumet ya awake dhewe dienggo wadanan wong ana rene mulai diamuk bojone diamuk bojone sing digerangi pamane ngoten sing munyet ya awake dhewe ora kandhane anggere awake dhewe berbuat sing nganggo ya awake dhewe umpama kula jenengan nanture nantur rawe sapae diblek rawe sapa sing gelem muda wong liyane gelem muda laos sapa ape cerokan mati kok wis kono rasa-rasane dhewe suwale iku siksane pamawon nek awake dhewe iku nglakoni apik iku apike sing muda ya awake dhewe sopan dek wong, akhirnya wong yang geden nyopani ngapi ya awake dhewe. Iku ndak kok nek paling nafsihi keduwe ning awake dhewe. Sing lakone elek ya fa'aiha tuntut nimpak ning awake dhewe. Wa marbuka bi dolamil api. Dijawab Quran bakal dolen nang molen kawulane. Terus dewa saya izillahu syakiri Gusti Allah bakal balas wong kang ahli syukur. Syukur itu ya pokoknya suami itu pun syukur itu ya matur nuwun nang Gusti Allah nang nikmate Gusti Allah sing ora iso diitung nikmat iku aja dianggap rupa tanggungan dadi tok aja dianggap rupa duwe akeh tok nikmat iku sehat iku ya nikmat sing larang mripat awas iku ya nikmat sing larang disyukuri carane nyukuri piye dinggo lakoni keapian bolak-balik syukur kuwi gunake nikmat kanggo nglakoni keapian upamane kadodro tau ngwek klambianmu iki contoh Pak kurang ndo kakon meja kok klambine kanggo ngaji kanggo yasinan manakiban iki wong sing wae seneng ya muni matur nuwun tapi peparingi ya sing nglakoni keapian kok sapa wong wae klambi dadak klambine kanggo banteng balak enom tanggo udu kluthuk utawa tanggo nyawer penyanyi ya anak nang rambi apik-apik ngono kan dadi syukur ki gunane nikmat kanggo nglakoni keapian kula jenengan iki sehat dadak entek nek dienggo mbambung tok ya Gusti Allah bendoni ya nek pinter syukur bakal dibales Gusti Allah ayat niki ayat dalam Muhammad niki dienggo khotbah Sayyidina Abu Bakar barang nalika Kanjeng Nabi sedo ning daleme iku wong-wong sahabat kan padha bingung kabeh terus pokoke bingung marang musibah terbesar sing luwih men bingunge iku Sayyidina Umar iku utak-utuk rono-rene karo nggawa pedang karo bunga-bunga kullu man qala inna Muhammadan qad mata ramaitu unqahu bisayfi cara basa Jawane sapa sing muni Muhammad mati tak ketok gulune karo pedang dawa ana Sayyidina Abu Bakar itu Sayyidina Umar sapa sing ngarani bendera Muhammad mati tak ketok gulune kowe saking cintane mbek Kanjeng Nabi Sayyidina Umar itu. Terus Sayyidina Abu Bakar meresani Sayyidina Umar nang priyayi untuk priyayine iku ora pati perkasa Sayyidina Abu Bakar tapi imane sangat kuat. Keimanan imane, kekuatan iman Sayyidina Abu Bakar itu sing keloro Sayyidina Umar sing berwontoro rene nyekel pedang karo berteriak-teriak basa Arab ini basa Arab wa kullu mangqala inna Muhammadan qad mat ramaitu unqahu bisayfi sapa wae sing wani muni Muhammad mati bakal ketok gulune Bapala wa Bakrin al-Khobar banjur nang Sayyidina Abu Bakar krungu kabar Sayyidina Umar kaya wong kesurupan iku wau mergo bukan di Kanjeng Nabi. Terus Sayyidina Abu Bakar manjing nang kamare Rasulullah dalam Sayyidina Aisyah buka kemule dadi lek bayi iku dibuktekno sik
ditinggali faktane sing Sayyidina Rasul wis sedo tenan dibuka kemul sing menutupi wajah mulia Kanjeng Nabi terus dikecup wajahe terus karo ngendikan ngene basa Arabe Tibta ya habibi bahagia engkau kasihku terus basa ngoten hayyan wa maitan sedomu ya mulya kuburmu ya mulya uripe jenengan ya mulya umpama aku iso kula pengen nebus jenengan Kanjeng Nabi kuntu awatu an ustika lau ustika binafsi wa mali umpama diparengna kula pengen nebus jenengan nggo nyawa kula nggo saenehe bojo kula walakin Allah qala innaka mayyitun wa innahum mayyitun ning Kanjeng Nabi Ganti Gusti Allah sampun dawuh pedisian dawuh Gusti Allah innaka mayyitun wa innahum mayyitun sliramu Muhammad iki bakal mati wong kabeh bakal mati mula Kanjeng Sayyidina Abu Bakar waktu ngumpulna manusa kabeh para sahabat terus pidato wa syahadal mimbar wa khutbah khutbatan azimah iki bahasa Arab nek kabeh sawi terus wong kumpul kabeh kumpul sahabat kumpul nalika Sayyidina Rasul sedo dene saiki cara wong kabeh berangkatno leren pidato tapi pidato sing bermakna pidato azimah ngoten niku ana tuntunan Sayyidina Abu Bakar kumpul para sahabat di pidatone munggah mimbar bahwa khutbatan azimah khutbah ceramah yang hebat ceramah yang agung nagoro muni ayyuhan nas mangka ya'budu Muhammadan wa inna Muhammadan qad mat kabeh manungsa sapa lae sing nyembah Muhammad ngerti Muhammad wis mati wa mangka ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut lan sapa sing nyembah Gusti Allah mau Gusti Allah iku zat kang sugeng urip lawase ora bakal sedo terus maca ayat waqala ta'ala waqala ta'ala terus maca ayat dawuh Gusti Allah wa Muhammadun illa rasulun qad qala sabanjur iki begitu diwacana ayat iki Sayyidina Umar sing mau garang ngamuk-ngamuk niku langsung lemes sambruk fatarbatan nasu hatta qala Umar wong-wong terus padha ayem nrimo anteng nanti Sayyidina Umar aku ki kaya-kaya lagi krungu ayat iki padahal apa sakmono yang ini ayat iki kok nganti peteng rasane atiku mergo kelangan wong sing disayangi wau. Lah bingunge mergo banget sayange nang Kanjeng Nabi. Sebajane sore niku betapa kekuatan iman Sayyidina Abu Bakar itu iso ngluluhno amarahe kabeh sahabat termasuk Sayyidina Umar. Maka nalan ora ono linafsu kedue manusa diawak-awakan antamuta yen to mati sapa nafs illa bi'ilnillah kejaba kelawan izine Gusti Allah kita barangkali den tetepake ditulis wajalan dan waktu ditetokake wektune iki mumarake ayat sing dhuwure nek pati iku ora iso ditampik ya ora iso diarep-arep pati kanggone wong iman kudu diyakini mesti bakal tumibul nang awake dhewe pati iku ora barang sing aneh ora barang sing medeni nek awake dhewe wong iman dene sebabe ana mergo pedhang pateni mergo pedhang ana sing mergo bencana banjir ana sing ceblok kowe ana sing kecelakaan tapi intine mesti bakal mati mbok sugih mbok demok mbok nambah tuwek mbok ayu elek mbok mancur mbok pesek mbok ireng mbok kuning mesti bakal mati kabeh niki ditanamno nang atine wong awake dhewe sing wong iman-iman awake dhewe mesti bakal diampiri mati mbok kapan waktune kita kamu aja wis ditentokno wis Gusti Allah ora iso ditunda lan ora iso diajono muakotan aja lagi wis ditentokno waktune la ya tamu wa
wala ya ta'akhir ora iso diajono lan ora iso diakhirno. Dadi nek wong pidato muga-muga tambah dawa umure niku kaya bener nek jane gak bener. Umur iku ora iso tambah, umur iku ora iso tambah dawa utawa kalong iku ora iso. Mamane contohnya nang surat Jumat iku didaca ini qul inna mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum tsumma turadun. Ngerti ya dawuhna Muhammad sak temene mati sing mbok hindari. Wae dhewe apa do dimati kabeh sing akeh. Sing ora wedi kabeh. Sing akeh. Wong ora dimati iku merdeka iki. Merdeka mati iku ora terus dadang mati ora lho. Artine ya ikhtiar ben ora moni bebaya. Tapi ora hati-hati ku wedi mati. Ku mati mesti fa innahu mulaqin alladzi tafirruna minhu. Mati yang selalu kau menghindar darinya. Awake dhewe mlayu ben mati kabeh. Ngerti ya fa innahu mulaqikum bakal metuki sliramu kabeh. Bebres mati ya enek. Bablas enek. Delik nang lowongan mati ya enek wis wae. Guyu laka-laka langsung mati ya enek. Mulaqikum mesti bakal metuki. Cuma carane wae beda-beda. Ana sing 12 tahun ora mati-mati layamu tua layak ya. Lan mati-mati ngentekno biaya jenenge beda saiki. Ana sing ora piring mangane enak. Aku bonan penakunan dhewe aku penting kok mangan nang warung. Lha kaya masake langsung mati. Ya sakeh ora usah disebutne sapa lan sapa. Artine mati iku mung sebab-sebab sing beda tapi mesti padha ngrasakno mati. Setelah mati iku gumantung ning amale dhewe-dhewe. Cara kadise malaikat Jibril tau nasihati ning Kanjeng Nabi ngelingno ya Muhammad ismasita. Muhammad liramu urip sakarepmu iki nasihat ya kanggo umat kabeh. Urip sakarepmu pengen tak mau kae ndang bambungo pengen sugih pegawe pegawe sak iso entek-entek pegawe ning elingo kae agama itu. Kowe mesti bakal mati, sapa wae kang ora mesti bakal mati. Nah, wis mati kabeh bakal ditakoni. Terus wamal masita ka inna kama desiyun bi kowe berbuat apa wae nalika cek urip, cek sehat terserah. Ingin main lawase main apa cek iso, ora cekel polisi. Belum pengen dadi wong ahli ibadah Allah terserah ngamal apa wae bebas sampe cek urip. Nah, ora melanggar hukum negara ora ngerti hukum. Nek ngerti ya Pak Inna kama desiyun bi liramu mesti bakal diwales. Bakal nampa piwangsu amalmu. Wah, dibemasita kowe sayang perkara apa wae sak katok-katokmu. Carane seneng saudara, seneng sak pol-polmu. Seneng anak, seneng sak katok-katokmu. Duit seneng duit sak pol-polmu. Seneng sawah ya sawah rino wengi aja leren, seneng sapi ya utang sapi rino wengi bebas sak cek urip. Apa itu wawar sapi ya bebas sak cek urip. Neng ngerti ya kain naga mau fariku seliramu mesti bakal perpisahan untuk barang yang untuk senengi anak mesti pisah untuk pakai untuk isi anaknya untuk isi pakai tujuh mesti pisah untuk tujuh nih dunia ini buat isi sing lanang buat isi sing wedok berenang buat tua itu mesti pisah mulai pada leng-leng suatu saat mesti bakal perpisahan yang dunia ini seneng duit mesti bakal kehilangan duit buat nanti dibutuhku buat calon wong, buat diwehno anake, mesti bakal kepisahan. Barang sing bakal kepisahan itu, lain jenenge aja kliwat-kliwat nanti ngarepno sing paring Gusti Allah. Terus kita bangun ajalah. Wa manan kang sapane wong iku urip ngersakake sapa wong. Sawabat dunya ing piwales donya. Nukti mongko bakal paring insyaallah minha saking dunya Gusti Allah ya adile ngene. Sapa sing pengen sukses dunya tok, mbok iman mbok kabeh. Iki janjine Gusti Allah bakal diparingi yang berusaha tenanan dunya iki diparingi.
wong mbok salat mbok kepet ra salat ya diparingi kabeh. Tapi waman sabane wong waman kae sakawae wong sakane wong iku yurik ngarepna sapa wong bakal akhirati ing piwales akhirat nukti mongko bakal paring ingsun Allah iman minha saking piwales akhirat sapa sing jayu akhirat niku sing langgeng selawas-lawase ya bakal diwenehi dening Gusti Allah niki minangka nguat pepeling kang kula jenengan. Awake dhewe kemrembah nang donya iki. Ya kemrembah ngaji, ya kemrembah kekancan seduluran nang gone kiai. Iku iso teko tekan akhirat, kegawa sik baturan teko akhirat iku nek sing diarep ya sawabal akhirat. Awake dhewe baturan. Komen krono dunia sing entek krono dagangan. Misale lagi nek ngono. Nek krono pamrih dagangane ben payu. Nah dunia ora bejasi. Kok begitu ora payu. Lah iki bos ora mandi. Aku ndro bawane. Nah goku sing diarep kok ning dagangane ben payu. Subalasine ben laris. Kok meng rego kuwi. Kok begitu ora payu. Dunia ora mandi. Mereka buku ya bejasi ya, atau diten wis ra mandi ya jurugu. Gampang wae disen gampang ilang tujuane mergo donya, tapi iso kegawa tekan akhirat iku nek yuridu sawabal akhirat tujuane krono akhirat. Mungkin dunya tujuh dadi tujuan utama ora men awake dhewe ra seduluran kekancan. Dunya waktu disen sakelawetan wae. Nah ini sedih kaya sampeyan bawane mergawe sedina asline paling 100. Nek pengen iso mangan sate sing ora warke kan kudu gawe terus yo. Tapi nek sate ayu kira tahun ya iki. Nek pengen ku enek seminggu kurang tekan. Ku begitu iso ketekan, wantene ra iso misal. Lah dadi pangan frut trimo lelat kok janggut teko gorokan ora sungguh tapi pengene. Lah tak klemetan kok wis rasa enak nek ora mangan warken gua. Subuhan warga lor kabeh lamangan ate kopean. Dadi menake sak rametan wong pengen rabi, pengen ya Sulawesi pengen tahun-tahun menghayal ora nek pacaran. Begitu lawan berabi pokoknya penake sak kelametan tok. Penake sak kelametan munyet e pitung rendeng kagarane ngono. Jadi dunia sak kametan kok main diarep pras tujuan dunia tok wong awake dhewe iki nang kene mampir sing diarep kok main dunia tok sing dipentingno kok dunia tok. Sedilongkah nek bendang alam orang bosan ning nek awake dhewe siap wae bisa akhirat tujuan akhirat mongko yakin anteng tenang wae bakal diparingi Gusti Allah nang kono. Nang kene ya ora bakal diplewakno karo Gusti Allah. Wa saya jazilan bakal bales sapa Gusti Allah asyakirina wong kang padha syukur kabeh wong kang syukur ora seneng Rasulullah ora seneng sahabat ora seneng ngedumel pokoke seneng syukur. Wong sing bakal seneng syukur itu artinya anjaman ora rasa kurang ora piye sesuk piye ra piye lha kok bingung. Iku ngarep piye lah apa bingung dinane wong teko kok entek piye. Nikmat sing saiki wae disyukuri. Wong sing bakal syukur sing pinter syukur bakal dibahagiakno Gusti Allah diwales dunyane lan akhirate. Bentuk iki kita berharap-harapun Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Iya berhamdu wa iya berhamdu wa mustaqim Bismillah tidak berhamdu wa amin Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi bismillah ma syaa'a la yasuqu khairan illa Allah Bismillahirrahmanirrahim yasrifu su'a illa Allah Bismillahirrahmanirrahim ma kana min ni'matin min Allah Bismillahirrahmanirrahim la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim
ودعونك ما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضرا إلا أتيته ولا عيوبا إلا سترته ولا حاجة إلا قضيته من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا الله اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا نافعا مرضية ظاهرا وباطنا الدنيا والآخرة واجعل هذا المجلس وسيلة لنيل مغفرتك ورحمتك يا أرحم الراحمين واجعل حاضرنا في هذا المسجد ممن يستحق رحمتك ومغفرتك يا الله يا رب العالمين اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذتنا من أهل العالمين وأهل الخير والتقوى والقرآن والاستقامة والسلام وتجعلنا وإياهم من أهل الشر والضرر والظلم والفتن هذا دعاء فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم سلمنا وسلم دينا وسلم أرزاقنا وسلم أهل بيتنا يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.